Lah wae sing teng mriku sing guru-guru kuwi. Sing teng wae. Sing guru-guru dalan wae nek enten sing guru-guru dalan. Mboten ngerti tas. Pak namine Pak Darto. Dereng nggih tepang. Kali Pak Darto nggih kenal. Kenal. Griyane sebelah pundi Pak Darto niku? Kadosan niku ngidul. Oh, gayane nggih guru-guru nganu nggih. Kadosan sing do bolong-bolong ngene niku nggih. Nah, jenengan usianya apa? Kone enten pitung dosonan? Kone enten? Putrane? Enggak. Putrane setunggal kone nganu, tilar. Jenengan mungkin nanggih sakit ini masak tempe ini enggak? Sakit, ngatur dulu. Sami-sami mbak. Niki ketane kedaleng dar, niki leh masak pun diijing. Jadi ini kedandang di jalan, Mbak, rata kayak di ujing. Ini ngatur ngun. Oke, kali Mbak Sinten ini? Kali Mbah Mat. Mbah? Mbah Mat. Mbah Mat? Oh. Segada Griyo itu. Segada Griyo, jenengan? Oh. Mbah Mat ini ku. Nah, ada ku roku mati. Oh, nak jeneng asmane? Mbah Sinten? Mbah Mat? Iya. Oh, gini. Yang Mbah ini lah. Mbah Mat itu Mbah Kakung ini. Mbah Kakung wis gak enek. Lah Mbah Mat kuwi Mbah Kakung. Heeh, oh, lah nek jenenge asmane Mbah sinten? Mbah Putri, jenenge to? Mbah Supi. Mbah? Mbah Supi. Mbah Supi. Oh, Mbah Supi. Oh, lah nek putune pundi niki? Putune sekolah. Sekolah. Lah nek prakang kuwi. Nganu jenenge nah masa nek to Mbah Slawu ngene niku sing ngirimi putra-putrane napa? Tekong Kiambak Melatang. Pripun? Tekong Kiambak Melatang. Oh, Tekong Kiambak teng Melatang. Oh, lek tiyang ider niku. Oh. Oh, lan wau pun ngono. Pun dimasakke putune. Mbon. Mbon masak Kiambak kulo. Jreng sakit sakit masak. Sakit. Iya. Pripun? Cukup. Oh, betul, Magicom. Dicuki ini kok. Nganu, lana jenengnya nganu mbak? Napa nggih sih gak ada sabin, tani yang tadi ku? Sabin. Sih? Oh, berarti sih nganu gak ada panenan gabah. Nganu. Lana putra-putra ini merantau napa tenggiri yuk? Kanun sunggal, tujuh. Tujuh ya. Iya. Oh. Lah nganu sing putrane jenengan ngenten niku griyane pundi? Griyane nggih teng mriki ning niku ning dateng Bluro. Oh, mangke teng Bluro sak niki. Nggih. Nggih, mbah jenengan nggih dikirimi arto dhewe blonjo. Nggih. Oh. Oh, sebulan-sebulan ngenten niku nggih. Nggih. Nggih, nggih. Lah wae sing teng mriku sing guru-guru wau. Sing teng wau. Sing guru-guru dalan wau nek enten sing guru-guru dalan. Mboten ngerti tas. Pak namine Pak Darto. Jenenge nggih tepang. Kali Pak Darto nggih kenal. Kenal. Griyane sebelah pundi Pak Darto niku? Kadosan niku ngidul. Oh, gayane nggih guru-guru nganu nggih. Kadosan sing do bolong-bolong ngene niku nggih. Oh, jenenge sing ngene. Nah, jenengan usianya apa? Kone enten pitung dosonan? Kone enten? Putrane? Enggak. Putrane setunggal kone nganu, tilar. Jenengan mungkin nanggih sakit ini masak tempe ini enggak? Sakit, ngatur dulu ya.
sami-sami mbah. Niki ketane kedandang tidar, niki leh masak pun diijin. Ini nak kedangan umar ku nak mambu. Dan niki sepeda niki sing beto sinten niki sing damel sepeda niku putune napa jenenge sih? Mantune kula. Oh mantune? Karep kula meninggal men mati. Oh, meninggal. Iya iya. Karep kula meninggal wes yo mati. Iki mantune. Ada video iki. Oh, lah ten pundi ngene iki? Niki saking Sragen. Kula gayane nggih medal-medal ngenten iki, Mbak. Dum-dum tempe kula. Dum-dum tempe. Kali sadean tempe nang mboten pancing kula dum-dumke, Mbak. Ora tekan jendung. Lah, lucu iki, Mbak. Nang mboten pancing kula dumke kula, Man. Lah nggih ora tekan. Berapa menit, Teh? Mas tengah. Kamu enggak? Enggak. Kalau kantor jambak. Tunggal lucu, panang. Sekolah tempur wadadi ini gue. Oh. Bar pon bar panen iki ya, Pak. Pon ajeng tanem lek. Malah pon antene pon ajeng ngabuk iki malah. Nggih. Nggih. Kuliane butuh kula. Sen iki kriyane butune. Kenggale mantan. Nggih, nggih. Dadi guru mbleh mriki. Nggih. Oh, iki tilan apa mbleh rene. Ibuke tilan. Pun. Dan ke arah ni pulau awas tunggal. Okay. Nanti lagi. Berarti kantor Singakung. Anu lagi. Nanti pun. Batang. Ijo batang. Tiko. Tiko. Ngeten Mbah, parangnya nggih Mbah nggih. Kalih Mbah sinten mau? Mbah Mak. Oh nggih. Lho Mbah parangnya Mbah. Nggih. Nggih sami-sami. Ampune jenengan enten sing mati napa niki senyawa.